coba lan godane gede
Mugi keparengo pawewahan pagelaran campur sari budaya wonten ing kalenggan menika kula awiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho awit saking kemaringipun Gusti Kang Maha Sih Wilasa ingkang hamba bardaya kekiyatan katentremansa kebagas warasan mugi tansah kajiwa kasariro panjenengan sedaya dawah kula. Nuwun kula nuwun almarhumin panjenenganipun para alim ulama, para kiai, ibu nyai, santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ing ilahi robbi minangka panuntun kiblating panembah ingkang luhuring budi. Panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang utama ingkang pantos pinundi-pundi. Para pangbating praja satria negari ingkang setuhu dat kinurmatan sagungi para rawuh kakung sumana putri ke Bayu Agung trah ingkang habeg berbudi dharma saha ingkang pantos nudarsana. Mugi keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kula minangka juru paniti laksana. Junduk kalian kuncaraning bangsa ingkang linembaran agung ing Pancasila sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karena barokah saha rahmatipun ingkang sampun tumanduk dumateng para kawula dasih. Kacihna wonten ing kalenggahan menika panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sunari kanthi mboten-mboten alal setunggal menopo. Sholawat salam mugi kunjung wonten ngasanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wontene sapangatipun tansah kita ajeng-ajeng wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sagunge para rawuh kakung putri ingkang setuhu dan kinurmatan mugi keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Sunari Ibu Sunarti bilih wonten ing kalenggahan menika sampun hanimbali tuwin hamentasaken puri budaya wonten dalemipun Bapak Sunari wonten ing kalenggahan menika. Mugi saking putra wayah puri budaya ana mung saged ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi menapa ingkang sampun dados sedya panjenengan ing kala mangke mugia tansah pinarengan karaharjan tebih ing sambikala. Lan ugi puri budaya tansah ngaturaken dumateng pinanganten kekalih dunenge panjenipun Kang Mas Risa Nardani ugi Mbak Priska Hangginur Vita anggenipun nempuh bale wisma mugi-mugi mawon tansah tresna tinesnanan sih sinisian rahayu tentrem kalis ing bidonir ing sambikala saengga saged mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh kagung putri ingkang suhu dan kinurmatan mekaten atur kula kula Agus Jombor ambok bilangken kula matur wonten kiranging subasita basa tun sastra labet budidayaning manungsa kirang sampurna mugi diagung pangaksama panjenengan
sedaya. Jaya-jaya Wijayanti, jaya niring Sambikala, ajining bangsa saka luhuring budaya. Campur wangi, seni campur sari, urip budaya keparingan nami. Sowan ngarsa panjenengan sami, muga tok berkaya iki. Asik. Sowan ngarsa panjenengan sami, mugeng keberkaya widi. Matur suwun sanget dumateng panjenengan pangrawit saking Puri Budaya ugi ngaturaken sugeng rawuh sepisan malih dumateng panjenengan para tamu undangan ingkang sakmenika mangayu bagya dumateng lekas sedyanipun panjenengan Bapak Sunari Ibu Sunarti beli wonten ing kalenggahan menika panjenengan netepi darmaning asepuh Maharja Suta Hamiwaha Siwi anggen ngentas pitulus kenyaputipun ingkang putranipun ingkang paring asma nggih menika Dyah Ayu Rizka Anggi Nurvita ingkang badhe kajatukremaken kalian Kang Mas Bagus Resa Nardani nggih
Jalutanoyo putra saking panjenenganipun Bapak Sunari Ibu Sunarti nggih. Menika asal dungane panjenengan para pundhen, para pinisepuh, nggih langkung-langkung para kiai, para ulama, mugi-mugi pinanganten sarimbit menika anggenipun empun bali wisma tansah jumbuh ingkang sarwi ginayuh, sembodo ingkang sarwi sinedya, lestari ingkang sarwi kaesti. Nggih. Nggih sinambi angrantu nggih menika tamu undangan ingkang dereng rawuh. Menika campur sari puri budaya ingkang mijil saking tlatah Gempolan Pakel Tulung Agung kanthi timbalan dalem dening panjenenganipun Bapak Sunari saperlu caos pangipur dumateng panjenengan sedaya nggih. Suka parisuka kagem yak sepining sasana wonten ing kalenggan menika dipun aturaken pesinden saking tlatah Blitar wonten Dwi sik kleru Septia Ambar. Yo, ayo dok. Aduh sok komplitar kok yo. Diatur ke? Nah. Selamat malam Ambar. Nggih, selamat malam. Piye kabare? Alhamdulillah sehat. Saged sowan laladan pundi niki? Gamping campur darah Tulung Agung kok wonten dalemipun Bapak Sunari, Ibu Sunarti. Luar biasa nggih pasukan. Niki dalam rangka pernikahan nggih. Yeah. Iya. Sinten ngunduh manten. Ngunduh manten. Iki lho Nduk, mantene sing kangkung Mas Risa Nardani. Sing putih Mbak Priska Anggi Nurvita nggih. Nggih dipundongakne nggih, mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, ya rabbal alamin terus sampean mengko nyusul. Amin. Aku njaluk lagune sing rada nyemek-nyemek dhisik ya nak. Nyemek-nyemek ngaten. Heeh, jale saiki takonono panjenipun Bapak Suyono sing ana ing sisih kidul kae coba. Nggih Pak Suyono. Lagune napa Bapak Suyono? Engkang nyemek-nyemek napa sing radi kasar? Nyemek-nyemek kemawon. Ngono ki lena. Ya wis tangko diaturi. Hah? Heeh, diaturi jumeneng. Moga. Nggih. Sesarengan kalian puri budaya menika lagun-lagun campur sari badhe katuraken kalian no Ambar. Nggih niki kula tasik sepindah lho nderek. Heeh, ya wis muga-muga saterusé to no. Nggih, matur suwun Pak Sutaji nggih. Nggih, niki bose Mas Sutaji. Nggih sumangga niki sesarengan puri budaya. Masuk, yo. Aturke. Nggih Pak Narji. Sugeng midhangetaken. Ugi panjenipun Gotragung Trimanunggal Jati. Sedaya kemawon dipun jebataken asmanipun Setunggal Bapa Setunggal. Matur suwun sanget rawuhipun. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku. Kemati
regane sing kompak Mas ya. Iki mau mamis rada akeh-akeh kok ora kompak. Nggih, niki dipun sengkuyung kalian Safa Profesional. Ah, anak. Safa Profesional Audio saking tlatah Sodo. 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 Pakel Tulungagung. Heeh, aku lali lho nek sampean ki piantun Blitar. Kasih pengenalan nggih. Nggih. Kalian Mas Kuntring nggih. Oh, nggih Kuntring syuting profesional ingkang wijil saking tlatah Gesikan Pakel Tulungagung nok. Niki lo streaming napa mboten? Insya Allah kok iya. Oh, nggih. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Mendah toyo yento sika urip lan andika mesti bakyo mulya jurair putri selestio terus bisa nyuwara diko kadung serangka tamu undangan kang badhe ngersakaken kondur sugeng tindak matur suwun sanget rawuhipun mugi-mugi tindak panjenengan tanah pinaringan karajan ngantos dalemipun sowang-sowang. Yeah. Sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jantung hatiku sambungku mengewan cita lu ngerupi dasarimu kelawan geruamu kang mas kang merati celok ayah umur mundak telung tahun. Mundak telung tahun nggih, mindak nem. Nggih. Sugeng rawuh Mas Anun menika bos dari mebel. Mebel nggih. Yang berasal dari kawasan Cangkring Campur Darat Tulungagung. Ugi rawuh Nyengkuyung menapa ingkang sampun dados legat sejatipun panjiripun Bapak Sunari. Bapak Sunari, nggih, matur sembah nuwun.
Mugi-mugi berkah sedaya. Amin ya Rubal ngalamin. Terima kasih Yondo. Matur suwun. Nanti bisa disambung lagi ya, bersama Puri Budaya wonten ing Kalangkahan menika. Dan juga selamat datang kami ucapkan kepada beliaunya tamu undangan yang barusan hadir. Monggo selamat menempati duduk yang sudah tersedia dan juga menikmati hidangan. Nggih. Anggih dipun gedhapi didharanipun sinambi midhangetaken Puri Budaya wonten ing Kalangkahan menika. Niki kula kedatengan saking nggih pesinden kondang saking kawasan Tulungagung sisih wetan menika wonten No Silvi katur dumateng panjenengan sedaya monggo Kang Mas yo yeah hey haha lo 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 cek Bi Silvi dalam rene to saiki tak dudoi iki mau aku kok kaya mriki nyawang piantun sing ora padha karo awake iki apa ya tenan to ya jek coba saiki heeh jane ora pelo nok sing ana ing kae telatah ulon dhewe kae kok ulon sing putih to kae tak kira kok manca negara kaya sing putih to kae lho nah dalah ngerti to enggak heh sing di sing sini nggon penyatet kalau nok. Oh ala sing lungguh niko. Jane saiki dangunen nok. Sinten namine? Aku ya ora ngerti yo. Kenalan dhisik to ya. Kuwi emang enek bule to. Ya Allah kok ndak erah aku ngliwati. Heeh jane saiki sampean kenalan rono nok jare. Yo karo baturan ayo. Ya tak baturi, kita baturi. Aku diculik lho sampean baturi. Putri, kok diguai to, koyo ngene iki. Iki bocah ya ngono kuwi. Iki kurang ajar sithik. Ayo saiki didangu dhisik. Karo ngaturake dumateng panjenenganipun para tamu undangan nok. Nggih, saderengipun kula aturaken dalu kang duo ya mawon ingkang sami rawuh dateng mriki. Alhamdulillah. Niki bapake mangke nyuwun lagu napa, Pak? Nyuwun lagu napa, Pak? Kenalan riyen. Heeh, dipun tepangaken. Bapak sinten? Pak Parno, nggih kula jatmika. Nggih mijil saking Klayangan Tulungagung. Nggih. Pak Parno matur suwun sanget nggih. Ah, iki aku tak paraku rene. Nah, dalah. Iki to, Pak. Sing iki to. Oh, ya iki lho, Nak. Putri, Pak, Mbake. Eh, Putri. Lah, jane to sik tak kenekne. Kok jenenge Putri lho, Pak. Oh, jenenge berarti ya Putri tenan. Jo, saiki didangu dhisik. Adalah saiki aku tak kenalan dhisik ya nok. Sampai nang kene dhisik. Heeh, bocah wedok ora pareng. Sugeng dalu, Mas. Tepangaken namisine Bu Sinten. Aduh, ya iki. Iki basa apa, Mas? Basa apa, Pak iki, Pak? Basa napa to, Mas? Oh, nggih, speaking English. Nggih. Nyuwun sewu paring asma. What is your name? Ya, saiki sampean sing kenalan. Anton. Jenenge Anton. Heeh, jale takon ono-ono. Dari mana nok? Dari mana? Piye basa Inggrise? Mbah piye jale? Sampeyan yo ora sinau dhisik. Arep rene oh nggih. Heeh, jale. Pak, basa Inggris niki sing pinter basa Inggris sinten iki? Jale takon ono ibu-ibu kae. Niki mantene to. Niki mantan putri. Mantan putri. Niki Mbak Anis teng pundi Mbak Anis niki wau? Nggih, bintang tamu nih rawuh, Pak. Wong benji. Oh, nggih. Kalau aku kados kula semerep Mbak Anis kalian Kang Bopo. Nggih. Oh iya. Heeh. Tekan ono, Pak, neh. Iso takon ono, aku kok kleru lho, Nok. What is your life? Heeh, ngono apa ora? Bener apa ora?
Ndak roh aku. Wis sumpah timbang isin roh. Saiki ora kok gorone men iki. Aja. Ora kok gorone kon jebul. Aja. Malah ora karo-karuan. Ya aja rono dhisik saiki coba awake rene. Iki panjenipun bapak-bapak iki lho no. Oh, iki lho. Sing putri iki ya nek sing putra. Ayo rono. Lah iya. Niki lho bapak iki para tamu among tamu no. Oh, niki sing gedah. Bapak. Wong nggih, kalih bapak sinten? Nggih. Mas Rojiin nggih sugeng rawuh bapak. Monggo pinarak lenggah. Bapak mangke nyuwun tembang napa? Nyumbang dana, nggih niki nyatu, nggih. Kula open donasi niki Pak Rajane. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Wong nggih Muhammad Kidin. Nggih. Lagone napa Pak niki mengke Pak? Lagune napa Pak? Mbut. Yo mangku purul mengke Pak nggih. Urung-urung wis dipak. Kula ladosi. Niki langgame sing alus-alus mawon riyin Pak nggih. Nggih. Napa jenengan wonten pamundhut napa mboten? Monggo nderek saiki kyai matur karo kanca-kanca sing ning kono kae nok. Nggih sugeng tindak, Mbak, Mas, nggih. Saiki sing ning kene ditangu dhisik. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Bapak Ibu. Selamat okay. Menikmati hidangan yang telah disediakan, nggih. Jale, priye? Nyapa? Bapak Suyono. Bapak Suyono. Jale. Yo, sugeng dalu, Pak. Nggih. Mas Har, menika Tri Mulyaonik ingkang mijil saking tlatah Wates campur darat. Oh, ngoten. Heeh, iki bos besar lho, Nok. Jale. Nyen tembang napa, Pak? Ya, nanti jaluki tembang wae. Sesi Jemang dipun bawani napa mboten? Buat dipun bawani. Nggih, monggo tingtingane Mas, Sesi Jemang dipun bawani. Nah, saiki awake oleh lagu siji. Iya. Saiki awake kudu rene dhisik, ya. Monggo Bapak Har. Nggih, Tri Mulyaonik ingkang mijil saking tlatah Cangkring Wates campur darat. Nggih, ugi panjenenganipun Bapak Suyono. Nyuwun nggih menika Sesi Deman dipun bawani. Ayo diaturke Cak Ayu. Budaya wonten ing kalenggahan menika dipun sengguyung kalian Safa Audio ya. Yeah. Kontring Pro syuting profesional dari kawasan Gesekan No. Live Kontring Pro ini. Betul sekali. Ayo terus nggih. Suara kurang permono ing wasesa. Cah iki yen ayu suarane ya penak. Ngeten iki lho. Bapak Suyono.
Kurung mesti. Ya mesti. Mesti ya? Mesti wong iki bocah ayu-ayu kabeh suarane ya penak kok ya. Tapi lek sing ning kene kabeh penak. Heeh, insyaallah terlatih lho. Lek sampean penak ora? Aku. Aku penake ya lek wayah ngipi ngono kae. Hang rung-rung marang bendoro tia sulestio pijer ngincangake hale Puri Budaya ngene no, iki nang bulan 6 ya. Bulan 6 tanggale 5. Tanggal 5 diboyong nang cangkring wates campur darat. Oh. Griyane Mas Darmadi, Pak Ibu Darmadi. Sulustriani. Oh. Saiki piyantune kae lho no sing nang poncotan kae, heeh. Oh nggih, sugeng dalu. Derek-derek Mangayu Bagyo, panjir pun Bapak Nari, hanggene pun Hang Gula Wentah. Putrane kalenggahan iki. Alhamdulillah. Ya, terus kena Cahayu. Terus tresno sesi beksan mboten napa-napa lho Mas. Mas Har kalian Pak Suyono. Kula sampun jinak kok, Pak. Saestu. Niki jinak bocah niki. Pokoke wonten adurampene wonten mawon jinak bocah niki. Penak lho Pak niku. Mboten usah abang-abang mboten napa-napa. Mboten usah, biru. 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 Nggih, Mas Ari. Saking campur darat, ugi Mas Jarot, saking campur jangkrang, aturaken sugeng rawuh monggo dipun sekecakaken anggenipun lelenggan Mas Jarot nggih. Nggih, monggo. Terus nggih Cahayu. Urip ana kutha gedhi. Yes.
datang, kami ucapkan seluruh tamu undangan yang barusan hadir. Saya ucapkan terima kasih atas kehadirannya semuanya saja tanpa terkecuali. Di sini ada campur sari budaya memberi yang terbaik buat panjenengan sedaya. Monggo, ada sesi jeman katur dumateng para ladi ingkang wonten wingking. Yo! Luar biasa, satu tembang langgam yang cukup cantik. Ya, yeah! Ya, yeah! Ayo putri, nah, ya, sekesek hoya hoya, sekesek hoya hoya, goyang siti cos cos. Sekesek hoya hoya, sekesek hoya hoya, sekesek hoya hoya, goyang siti cos cos. Yo, ae, ae. Sinta solai anuju prana wiwi sonder sajake ngaleter ame sukorena mring para miarsa sonder angale dang kumledang ing awang-awang sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya goyang siti cocot sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya goyang siti cocot. Sapa audio luar biasa, terima kasih konco-konco yang berada di depan nggih matur agunging panuwun. Wis to swara entek ben sesuk kulaan. Tapi sampean kok semangat men to, Bapak Agus? Ya semangat wong ning kene dulur akeh ora semangat piye to ya? Heeh. Engko lek ora semangat dure seneni Pak Nari. Ya. Pak Timam pamundute mengke nggih. Ah, sak sampunipun menika mengke panjenengan apa pamundute Pak? Bajeng loncat. Oh nggih. Pun to, mengke kula dampingi niki lho pesinden kondang saking tlatah Kediri. Niki kula tak napa? Karo Genduk Ayu Putri iki sik. Nggih, sugeng telu Bapak Agus. Ayah. Kok kabeh ayah, kowe ngeluk bapa, kowe iku ya ora tak bayar. Kowe ngerti sapa sing bayar aku? Lah sapa? Pak Nari.
Ya jelas no. Ya jelas no. Pak Nari, lah sapa nek. Mana juga ngono kok ndak dibayar lo sampean. Eh? Kok ndak dibayar lo sampean. Lah lo ora tak celuk jenenge ora dibayar aku. Ora no tak celak-celuk engko ya ben rada luluh atine lho no. Hmm? Sapa ngerti kunjul ngono ta? Heeh, ya nang kunjulane. Oh, alah. Ya ngene iki wong jenenge wong wong nyambut gawe kan ya akeh sronone ngono lho nok. Ya. Jenenge wong ngarep. Sepisan wong ki lek gelem sedekah ki umure ya mundhak. Nggih, Leres. Heeh. Ping pindone wong ki lek gelem joget umure ya mundhak. Nggih, heeh. Terus mengko lek gelem guyu wong ki umure ya gelem mundhak lho nok. Wis sampean rengutae to ket mang tak sapa? Wah, aku wong suwe sak dunia ora nek sing awakne kok ya. Heeh, saiki aku njaluk diaturke sing nyemek-nyemek maneh. Nah, iki kok lek urung papat iku ngentek aku urung mari lek njaluk nyemek-nyemek ya. Okay. Monggo. Sesarengan kalian Safa Audio dan juga Puri Budaya. Yo satu hu tujuh akan menikah. Asik. Asik. Apa nih sing asik? Ya asik pokoknya. Mungkin tuh berkahing witi. Dari kawasan Wates Campur Darat, matur suwun. Pangestune Kang Kula suwun. Pak Suyono monggo goyangi. Hey!
terus kena. Mugian tuh berkahing witi. Bersama Puri Budaya ada Banting Loncat, Dwi Santi dan juga Pak Timam. Terima kasih, matur suwun. Bajing loncat,
sana. Sampun ini kantun genduk kula niki. Nggih, monggo. Nggih, matur suwun sanget. Jenengan dawuh menika, pasanganipun menika, menika? Sinten? Ingkang jenggelek dateng. Asmanipun sinten? TB Suwung niku. Wo nggih, Mas PB Suwung. Ayo ger kene. Niki dipun rantos kalian garwani jenengan. Wah aku kok garap. Nggih Mas Bebe. Untuk kan garap kok digarap. Ayo nyapa no. Nggih mangga. Mangga. Niki kula duetne lho nggih. Nggih wonten apa. Pun jenengan kenalan riyen Mbak? Mbak Anis jenengan kenalan kan Mbak Bebe. Nggih dipun temangaken Mas niki. Nggih wonten piantun ingkang kelencir kuning. Nggih kulitane ngemugiring. Pareng to ngeten iki. Pareng. Wong kenal langsung ngeten jarang-jarang. Kalau iri bilang bos gitu aja. Cek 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 cek. Nggih. Niki. Halo, halo. Pun ta. Apa? He? Apa ya? Dewa Tresna, nggih. Ora nyambel iki lho. Iki niki kula aturaken dumateng para ladi ingkang wonten ing wingking. Nggih, pracik, nggih, juru sepen, juru masak. Sedaya kemawon menika angsal kintunan lelagon saking panjenengan Mbak Anis, Mas Webi dipun midhangetaken sesarengan nggih. Nggih, ugi Gutragung saking panjenengan Bapak Sunari. Sedaya kemawon. Rewang-rewange niki pundi to kok dereng enten sing muncul belas sinoman iki. Nggih. Monggo. Puri Budaya sarengan kalian Safa Audio. Iya, Safa Audio. Terima kasih. Super thank you kali ini masih bareng-bareng Puri Budaya. Tresna buat panjenengan semua yang kali ini. Ayo ro. Oh.
Mas PB dan juga Mbak Anies luar biasa. Dan juga selamat datang kami ucapkan pada tamu undangan yang dari Bandung, dari Campur Darat, dari Kamping, dari Sawo. Semuanya saja selamat bergabung bersama Puri Budaya dan juga Vanilla Wedding House dari kawasan Kelem Campur Darat. Terima kasih sudah hadir. Wase. Aku cinta padamu, orang iroh yen wis kasep tekamu. Jebul kowe wis ono sing duwe, aku bingung kok kene dadine. Luar biasa, Mbak Ane. Dan juga Mas PB, Mas Bagong beserta Ego, Waso. Luar biasa, luar biasa Mas PB dan juga Mbak Anies. Aku ndak sampean sawer. Heeh, niki ya disawer ya kan. Piye lho, sampean kok ora njaluk sawer to? Heeh ya. Menika wonten langgam lewung. Dipun aturaken dumateng para tamu undangan sedaya. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu, wong bagus ganti aku godho ati rinten lawan dalu. Anto jampi dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni sabda pandita ratu mring sriramu diamyo sisianku. Gusti ngelani
tresno koba kalkino ngin. Aha! Hey! Dulur wedok sampun rawuh, matur agung ing panuwun. Ayo Mas Wendy. Asik-asik. Yo! Mas Suryono, matur agung ing panuwun. Yo! Hey! Hey! Puri budaya. Dadi lewat iku. Nalikane sepisan ketemu. Wong bagus kanthi langkung. Godho ati rinten kelawan dalu kinorban diwaraka ngundang rasa tumekaning kalbu lir nguyahing sagara katang bisa ngluluke atiku. Jampi kemana-mana dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni. Ae lanjut Mas Susilo. Sabdo pandito ratu mugi Gusti ngrilani tresnaku bakal kinowo mati. Terima kasih Mas Susilo, satu tembang sudah diaturkan bersama Pribudaya Mas. Gih, luar biasa Mas Jatiko. Luar biasa. Niki pangapunten Mas Jatiko. Gih. Wasik, haha, monggo Bu Jemlo. Iya, iya. Terima kasih matur suwun. Bapak Jafar katuran Sumeneng. Yeah.
Mas Rito sekalian ibu, matur agunging panuwun monggo pinaran lenggah. Monggo bapak ingkang sampun api sampur tindak dateng ajeng bapak monggo. Oke monggo Pak Japar. Bapak Japar. Ingkang sampun pinantuk sampur. Yeah, Josh. Monggo Pak Katenu. Nggih. Ya. Sapa profesional audio matur suwun Kang Mas. Puri Budaya. Ibu Cemani katuran sugeng rawuh. Tekan pati neng nyatane teko tegel angon cati orang ira among lali juran damar macok kino petra lakon iki paputane pokawe ngerata sengati kaya ra kuat babasane kaya arep nekat mung kasmaran pati turu ngamong lali juran
putane moga we sing ati matur mbah nuwun nggih matur sembah nuwun Pak Kantemu nggih memanik dados monggo Pak Japar niki mengki lek badhe ngersakaken langen joget ayub kaaturan monggo spesial kagem Bapak Nyono. Thank you.
tangan di atas bro, bersama Puri Budaya. Bapak-bapak ingat penyantuk sambur ke aturan Jumeneng. Langsung sesarengan monggo wonten gethuk pamudhutipun Bapak Japar saking Pelem campur darah Tulung Agung monggo Pak. Mas Suryono, ini giliran. Kerai sitop pamudut saking panjenipun Mas Suryono, saking telatah cermi, sekalian ibu.
Monggo dipun panjangaken sesarengan. Kang Japar ini. Trimulya Unik. Cangkring Pates Sampur Darat, matur suwun Mas Mulyani.
syuting dari kawasan Gesekan dan juga Vanilla Wedding House dari kawasan Pelem Campur Darat. Terima kasih sudah bergabung bersama Puri Budaya. Dan juga selamat datang kami ucapkan kepada rekan-rekan yang barusan hadir. Monggo, selamat malam dan juga selamat mendengarkan. Kontreng Bro! Mas Pri, bocah kila ayu suarane nggih ngenteni iki lho, alah. Degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Handerek sang pagi. Nah, dalah. Nggih. Dulur lanang. Monggo. Budaya. Ya, lanjut. Sowan menyang Kutha Gedhe. Ya. Jentenan kok ya lek ngayu-ngayu. Bendoro teruskan karo linggo ora apa-apa. Riki nggih Pak mboten napa-napa. Nggih. Sugeng kondur, Pak Bagong,
Mas Suryono. Nggih. Pangestu ingkang dipun suwun. Ayo terus kena. Hang rung-rung marang bendoro. Tiasulestio. Pijereng incangake. Sampun niku wau bawane sejidiman nggih, Pak. Ya. Pripun Bapak ngersani tembangi sejidiman? Nggih. Buka celuk, Nak. Luweh becik patenangan timbang Selamat
ngono kuwi lho. Jenenge hiburan kok ya ngono kuwi. Matur suwun. Aja lali pawali. Mas Yani, konco lawas. Ya ampun. Sarang-sarang beribudaya. Gih. Bapak Ibu. Gih, terima kasih. Matur suwun Ibu. Terima kasih Mas Bri, Mutiara Unik, matur thank you. Ninggal Katrina sampun. Nyuwun sewu ya nok. Niki ibu badhe nyuwun foto. Nggih, Bu. Dados. Bareng-bareng Mutiara Unik Mas Bri dari kawasan Gamping sebelah selatan. Terima kasih luar biasa sudah bergabung bersama Puri Budaya. Ku mimpi kita bersanding atas kayangan, seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta engkau bisikan kata azimat di telinga. Kita terpaksa berpisah untuk mencari arah.
Mutiara Onik, Mas Pri beserta ibu, luar biasa, Silvi. Oke, bagus. Ucapan terima kasih kepada beliaunya Mas Pri. Kita terpaksa berpisah. Santi. Apa seliramu sing nate ketemu ing nalika iku jande ayu sumunar netramu sore kang edi semu sing ora kuwati nadyan wido dari kala endah anyeng semke ati monggo semar sabrang legok-legok ning omah bingung jae wono saupama wiwit iku Pak Sunaring ya. Semar sabrang legok-legok ning omah bingung jae wono saupama wiwit
hatiku boyang payingan. Nyanding lintang panjerino. Nggih menika wonten podang kuning dipunaturaken dumateng para among tamu. Pak Narji niku atau pundi nggih? Mbak Anis, matur suwun sanget nggih. Ndak nyanyi neh, Mbak. Oh, nggih. Kumpul para marune.
nanging malah nyokrowati bebarengan lebur ing sing tresno suci. Jenenge tanggo teko lara lunga. Ya dia. Lae. Lelakon sing tak sangka jebul tresnamu lebu wiso. Apa pancen wis PTSD seliramu kepancet tak jaran yo sakit to Pak iso nayo iso jaran Silpi gulung-gulung nggih sakit Silpi Silpi aja cedek-cedek karo Arifin ora rejek ngedoh ndak adoh Arifin lho sing pangkon nyeduk-nyeduk aku iki rada bahaya
Ya mainnya Rine ya. Iya. Ayo. Bungkasan. Yeah. Luar biasa CP. Tiga lagu. Sudah. Pripun, Pak? Sampun. Wis yo leren. Wis leren. Genten kancane. Napa sampun capek? Sampean tak yo capek. Urung to. Mboten. Eh, Pak Japar, bocah iki pokoke disamoni ora duwe kesel. Lah iya to. Tenanan. Saman takon lek ora percaya. Lah iya. Pokoke jamu kesel iki. Pokoke jamune eneng ngene wis ora samar lek kesel iki. Mboten pokoke jenengan teng mriki kula ben muara mat. Saestu. Ya, kentan dhisik. Heeh, Silvi. Kentan. Ya, monggo. Niki ya. Mas Joko. Oh,
sampun. Tak parani ono koci. Bareng-bareng berbudaya, Mas Kamim, luar biasa, matur thank you. Selamat menikmati.
Sebuah tembang lagu dipersembahkan buat tamu undangan semuanya dan juga keluarga beliaunya Bopo Sunari yang pada malam hari ini bergabung bersama Puri Widaya dalam rangka pernikahannya. Sopo Kimung Manten Lali. Sopo Kimung Manten. Mas Reza Nardani dan juga Mbak Rizka Anggi Nurvita ya. Putra beliaunya Bapak Sunari, ini yang kakung, manten lanang, yeah. Ibu Sunarti. Ini Mbak Priska Anggen iki anu, Bu. Mantene dari Jogja. Mantene dari Jogja. Oh, aduh. Yang cowok. Yang cewek. Oh, yang Jogja. Cewek. Berarti niki wong ngunduh mantu ngoten to. Iya, critane ya ngono. Heeh. Terus mantene aduh saka Jogja. Oh, ya wis ora liwat. Doa-doa yang terbaik buat mempelai berdua. Ya, semoga berbahagia senantiasa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Pokoke sing apik amin Mas Agus. Sing penting ojo kegiatan. Muga-muga kowe ndang nyusul. Yo lah. Kok yo alah. Lah men dilerani. Apa rumahmu kowe iki sik cilik? Lho sik cilik aku. Heeh, jentikamu. Heeh. Liyane piye? Sak mene kok cilik iki piye to, Pi? Lah sik cilik aku ki nyatune. Ya, cinti aneh toh. Nah, saiki dua lagu sudah dipersembahkan. Okay. Saiki awakmu duduk dulu, sembah nanti dulu. Bisa dilanjut ya. Kok, kok, kok. Nah, lagunya perawan biasanya nggih ngoten iku Mbak Suyono. Bareng-bareng Puri Budaya. Oke, semoga. Ya. Ini kita tetap semangat loh. Tetap panggah semangat. Saya dalu, saya. Asik, kayeng. Oke. Okay. Ga. Doh denok gondalkan. Yo, bareng-bareng Puri Budaya. Ada Nok Ambarwati. Ada. Cinta tak terpisahkan, luar biasa. Yo, spesial untuk mempelai berdua. Cocok. Doh denok gondolane ati. Dekane nyulayani. Sehidup semati, among ono eng lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi, menghiraukan dolani aku, dengan ini layani. Dukan risengi aku tersenyum, nilai aku lupa, hati raguan. Aku tersenyum, lila doa.
Ya, Dados Safa Audio. Terima kasih keluarga besar Trimanunggal Jati dari kawasan Jambu Pelem Campur Darat sudah hadir pada malam hari ini. Indomie.
ngono neng yo ngono. Paripurno adicara panglipur wonten ing kalangan menika kula minangka juru panitia laksana ambek bilih anggen kula ngajeng adicara wonten ing kalangan wonten kirang ing Subasita Bujakrama labet budidayane manungsa kirang sampurna mugi agung pangaksama panjenengan sedaya jenang sela wader kalen sesundiran apuranto yen wonten lepatakiru kalam bilahi taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, ini